Terus menurut versi-versi yang kita dengar dari guru-guru, dari para kiai, rata-rata niku ndamel periode kiamat kubro, ini kiamat-kiamat setelah kehancuran langit bumi. Niku wonten periode pertama. Niku trompetan pertama itu melahirkan guncangan, terus dados kiamat kubro. Terus kedua niku ba'ats. Niku sebagian kiai, sebagian ulama nafsiran yauma tarjufur radifah, no, rajifah tatba'uha napa radifah. Qulubu yauma idzin napa wajifah, niku sami sedanten. Rata-rata ulama darani malaikat sing nyekel trompet utawi sing calon nyekel trompet malaikat Israfil. Karena kiamat itu sudah dekat, niku sampai ada yang mengatakan bahwa trompet malaikat Israfil niku sudah di mulut, jadi wis di mulut. Karek napa? Nyebul. Dan semua ayat Quran menunjukkan memang kalau kiamat sudah dekat. Semua redaksi Quran niku semua menjelaskan bahwa kiamat itu sangat dekat. Nah, jenengan tangklet dari diinformasikan dekat. Nggih. Ben sampean gak salah paham. Nggih. Dari diinformasikan dekat itu mulai zaman Rasulullah sampai sekarang pun 1428 Hijriah. Hampir 16 abad. Niku mawon ngangge tahun Hijriah. Tapi lalu dalam masa ribuan lebih kok belum juga datang. Dan ini pentingnya satu metode ilmiah. Rata-rata mufassir itu menafsirkan bahwa sesuatu yang pasti terjadi itu dekat. Nah, apapun jumlah waktu, kepanjangnya waktu, kalau pasti terjadi itu pasti dekat. Makanya dalam kitab-kitab kalau diterangkan ala inna sa'ata qarib, bahwa kiamat itu dekat, mesti rata-rata mufassir mengatakan fa inna kulla atin qaribun, karena setiap yang akan datang pasti dihukumi apa? Dekat. Kayak kita ini dengan kematian. Kematian kita mungkin ada yang sampai umur 70 tahun, 60 tahun. Tapi karena kita ini pasti mati, itu seakan-akan asal eling mau nih grogi tenan. Eling tok nih apa? Grogi. Karena kita yakin itu pasti apa? Terjadi. Gitu. Itu satu metode untuk menerangkan bahwa dekat itu karena mesti terjadi. Metode kedua niku berbanding dengan umur dunia. Umur dunia wingi kalau mau teng Kompas, versi Kompas itu sekitar 3 miliar berapa dari bumi diciptakan sampai sekarang, kalau versi ilmuwan itu sekitar 3 miliar berapa. Enggak tahu nggak, dinosaurus mawon sekian ratus juta. Artinya kalau betul dengan hitung-hitungan itu misalnya kiamat itu 1 miliar lagi ya dekat, karena berbanding dengan masa lalu yang pun lebih 3 miliar gitu kan. Nah, kalau setuju metode ketiga. Metode ketiga, karena Allah itu abadi dan Allah itu azali. Itu melihat waktu itu ya kalamhil basori huwa aqrab. Itu udah ada artinya semua. Dan teori ini cara kula paling dekat secara ilmiah, apalagi sekarang secara sains, secara ilmiah. Misalnya ngeten. Cara semut kon mecah ndog, iku pikirane kok bisa mecah ndog iku nak bar grogoti 2 wulan lagi sono apa? Pecah. Nak sing mbok kongkon semut. Tapi kanggo sampean, ah, tak gites langsung napa? Pecah, ambil. Artinya manusia itu gak lepas dari ruangan. Artinya satu analisis yang dibatasi oleh keterbatasan manusia. Wong bumi kok ngene kok hancur ngenteni global warming, ngenteni pemanasan global, ngenteni macam-macam. Nak cairan Afrika meleleh, nak sistem bumi tata surya sudah hancur, sistem galaksi sudah. Iku acara menuso. Jadi dengan segala ilmiahnya manusa bayangno kiamat tentu nunggu global warming, nunggu tata surya sing rusak, galaksi. Ya padha cara semut kon mecahno ndog. Iku kira-kira pikirane tak mulai ke pojok endi, endi sing paling lemah, endi sing cara sampean mbok kites mulai kon ndi ya pecah. Ya padha. Kowe ngrubahno gedung sing nganggo beton, nganggo cor, nak manual ya tak palu kon ndi supaya rubah. Tapi nganggo bom atom, cek mbok dakok endi wae ya napa? Hancur ya. Artinya ketika yang ngendikan itu dekat atau mudah itu Allah, memang nggak ada masalah. Allah mau bilang kiamat itu dekat atau mudah ya memang إن ذلك على الله apa? يسير. Makanya Allah itu sering berkali-kali kalau cerita kiamat, cerita hal muhal mesti ditutup إن ذلك على الله يسير. وكان ذلك على الله apa? يسير. Itu mudah bagi Allah. Itu mudah bagi Allah. Ya karena bagi Allah ya tidak mudah, bagi selain Allah tentu tidak mudah. Lah nak ngono kan pun klub kan ya memang nggak masalah kan. Cek Allah cerita parek, cek gampang urus urusane Pangeran, kita ora usah melok meh. Pangeran nak metu mokonge nak ngendikan لا يسأل عما يفعل وهم misalnya. Bentone manusa wae sering analisis Pangeran mbek teorine manusa. Ya mesti ora sambung wong Allah iku azali dianalisis mbek sesuatu sing hadis, sing sekarang, sing profan, sing rusak. Makanya para pencari Tuhan yang murni dengan rasional tentu tidak akan ketemu karena dia akan mengkiaskan barang-barang hadis untuk meneliti barang-barang azal. Ini wow. Contoh paling gampang nih wow. Bahwa manusia itu cara berpikir itu pun mesti dibatasi dengan ruang dan waktu. Padahal Pangeran, mboten butuh ruang, mboten butuh apa? Waktu. Jadi gue mau nopo. Ya contoh termudah itu. Contoh termudah, jika kita nganggep kiamat, itu tentu dengan teori rasional kita akan bicara tentang bumi tua sekian tahun lagi. Sistem galaksi itu per tahun bergeser sekian. Kayak laut, laut itu ngalami rob itu setiap tahun itu sekian senti. Kalau sekian senti kali sekian ratus tahun, berarti begini. Pemanasan global ya gitu, kalau kena emisi karbon sekian tahun sekian, berarti sekian ratus tahun kemudian sudah begini kan bisa dihitung secara sains. Tapi itu kan hitung-hitungannya menuso. Tapi kan beberapa kali sejarah membuktikan itu keliru. Kelirunya ya karena kemungkinannya itu dua. Satu, bahwa itu tidak diciptakan efek yang melawan. Nomor dua, bahwa kejadiannya itu tidak mesti seperti itu. Ya contohnya, ketika dulu wong nak nandur gabah nganti 8 wulan, nganti 6 wulan, terakhir 6 wulan. Itu orang mikir dihitung, dulu sering krisis pangan dihitung, nak wong jumlahnya tambah terus. Nah, terus gabah panennya 6 wulan iso kelamparan. Dalam penemuan ilmiah sing iso 3 wulan. Sehingga zaman manusia sithik sering telat beras, sampai wong mangan jagung bekatul. Saiki wong pirang-pirang ra tau telat napa? Beras. Padahal pakar-pakar pangan sempat grogi, jangan-jangan karena jumlah wong akeh telat napa? Beras. Masalah tempat nggih ngoten. Wong tumbuh wakeh, tanah ra tambah, sampai do manggon. Tapi manusia lewat modernnya itu iso gawe omah tingkat, omah susun. Wong modern ana sing diwajah lah manggon Mars manggon. Artinya manusia dengan segala kekhawatiran terhadap fenomena alam yang mesti terjadi juga banyak manusia yang mengantisipasi itu lewat penemuan ilmiah juga. Itu ya rawan klop, ya rawan apa? Klop. Artinya semua teorinya manusia itu mau berbicara tentang sebab akibat dan itu bisa diantisipasi terus. Bisa diantisipasi terus. Ya, mulane istilah Quran nak ngenyak manusa niku ولكن أكثرهم لا يعلمون يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا. Paling banter manusa iku mau يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا. Yang diketahui itu hanya kulitnya saja, lahirnya saja. Gampangannya dokter meriksa, saiki lara apa maag? Maag mergo mangane ra tertib. Ya kan secara profesional dia pakai standar objektif, kalau makannya tidak tertib lahir maag. Sekarang ini namanya maag. Tapi bagi keluarga itu mungkin, oh, tertib piye, tertib butuh ekonomi tertib, penghasilan tertib kan. Tentu itu nggak dianggap masalah maag, masalah ekonomi. Orang dianggap masalah maag, tapi dianggap masalah apa? Ekonomi. Nah nanti bagi yang lain semua ahli saraf, ahli apa itu tidak murni dianggap masalah maag atau masalah telat makan, lebih ke psikologis. Bahwa saraf itu punya ketahanan sekian. Kalau secara psikologi tertekan, maka tingkat ketahanan pada penyakit hanya sekian. Jadi awal-awalnya karena pikiran saking sering kacau nih. Karena sering telat lah, nak kondisi sarafnya itu, kondisi psikologinya itu stabil. Itu tingkat imunitas, tingkat kekebalan terhadap penyakit juga sekian. Artinya tidak pati riskan, nggak pati rawan kena apa? Penyakit. Wah, itu kan sudah tiga versi. Ya sama, nanti kejadiannya kiamat ya begitu. Macam-macam. Nah, tapi yang jelas, kata para ulama-ulama itu, terutama ulama-ulama sing ahli hakikat, kiamat itu apapun gambarannya yang digambarkan ulama, itu hanya gambaran-gambaran betapa sesuatu yang kita hinggapi sekarang, kita singgahi sekarang itu فان, akan rusak. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Bahwa semuanya itu akan rusak, musnah. Karena apa? Bagi yang nglakoni, sing nglakoni. Untuk hancur sak walang-walang ora usah ngenteni kiamat kubra. Kowe nek semua tek ning jero kuburan, balunge wis walang-walang, wis dadi pestane cacing dan sebagainya. Makanya ulama-ulama ngendikan, kowe ora usah bahas kiamat. Kiamat ku jek enak. Nah, gitu, bunga-bunga wong akeh kancane napa? Akeh. Nah, kiamat tem dhewe rak mati dhewean. Wong padha. Malah luwih ngeri kiamat pribadi. Nggih sami to nggih. Wong kena longsore tanah. Nak cara sing dahsyat iku kaya nak bumi rubuh utawa bumi hancur sawangane dahsyat. Tapi bagi sing lakoni sami mawon. Sampeyan jajal lah, wis tak pendem dhewean. Bae biasa-biasa aja, cara sampean tetep bagi sing dipendem tetep ora biasa tuh. Tetep peristiwa besar. Sampean dipendem tiang. Cara sing mendem ya biasa ya, pancen wong duwe nyawa dipendem ya mati, tapi kanggo sing dipendem ya kejet-kejet tenan, ya lara tenan. Artinya untuk menjadi kiamat itu udah harus nunggu kiamat kubro. Semua yang dialami oleh manusia, tragedi-tragedi itu tentu akan menjadi peristiwa besar, maha besar. Balik kayak kelaparan, sing mlebu ning TV ngenteni busung lapar, wong Irian Jaya, wong Afrika, wong macam-macam. Tapi kangge individu yang hari itu sedang lapar ya ngeri tenan, diberitakno lah ya wis ngeri. Wong karena dia benar-benar ngalamin apa? Kelaparan. Nah, makanya ketika ulama-ulama ilmu hakikat itu, لو أشرق لك نور اليقين لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليها. Andaikan kamu imannya benar, itu tentu melihat akhirat itu sekarang, tidak usah nunggu nanti. لو أشرق لك نور اليقين لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليها. Andaikan kamu sudah sampai ainul yakin, hakul yakin, kamu melihat akhirat itu sekarang. Tidak usah nanti-nanti nunggu mati atau nunggu ono ba'ats, nunggu swarga nopo neraka. Kenapa? Ya itu tadi. Bagi orang yang khosyahnya tinggi, orang-orang yang pada kelas إذا ذكر الله وجلت, akhiratku sekarang. Sampai nanti ya akhirat, besok ya akhirat lagi, hari ketiga ya akhirat lagi. Sampai kita mati ya akhirat lagi. Sekarang pun akhirat lagi. Maksudnya gimana? Bahwa paling kita takuti saat mati adalah masuk surga sebagai simbol ridho Allah dan masuk neraka sebagai simbol sukhtu Allah. Dan bagi orang yang sangat takwa, itu takut ya dimulai dari sekarang. Setiap detik kita takut jangan-jangan kita tidak dalam ridho Allah. Setiap detik kita takut jangan-jangan kita sedang dalam sukhtu. Nah, ketakutan-ketakutan ini tentu menjadi kita sudah benar-benar kayak di akhirat. Artinya untuk trauma tentang neraka, untuk menikmati surga itu ya dimulai benar-benar sekarang. Artinya ning swarga sing tak golek ya ridane Allah. Ning neraka sing tak wedeni ya sukhtu. Sekarang juga kita juga begitu. Sekarang juga kita sing paling wedi ya ambek sukhtu. Sing paling seneng ya ambek ridho. Mana akhirat ngenteni mati ya akhirat yang bentuk. Ya akhirat kowe-kowe ku. Wedi Pangeran ngenteni mati, mergo ning kuburan dhewean. Go ditangisi mudin ki saiki dhewean ning kuburan. Ora ana dulur, ora ana sanak. Lah apa zaman ning donya akeh wong terus bahagia, ana dulur mana tukaran. Ana bojo malah saiki kowe lara ning kuburan dhewean ra ana anak, mana ana anak geger malah mbek anak. Ya mudin ya ilmiah. Apa? Ya mudin tiba menange dhewe, ndek nglakoni rutin. Ya kan? Apa nak dhewean terus lara kan betul mesti itu. Ada kok anak bojo, zaman ning dunya malah kadang anak bojo ya masalah tenan. Itu artinya apa itu tadi? Kiamat itu ada, ba'ats itu ada. Kita nanti mati, nanti kita dihisab. Tapi seorang mukmin sejati tentu tidak akan menunggu hisab itu datang nanti. Mulai sekarang itu takut hisab. Makanya sampai Rasulullah ngendikan حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Kowe iku ngitung awakmu yo saiki, ngrasa awakmu mbok evaluasi terus, mbok hisab terus. Ya Allah, hari ini saya melakukan amal baik berapa, amal jelek saya berapa. قبل أن تحاسبوا, belum, sebelum benar-benar hisab itu nanti nyata. Audit dari Tuhan nanti benar-benar. Makanya Rasulullah itu nganggap kiamat ya biasa mawon, sesuatu yang kecil, yang biasa. Mati oleh Rasulullah itu dianggap biasa. Karena bagi orang yang takwa, tentu dalam hidup itu sendiri yang diperjuangkan gimana setiap detik, setiap hari ada evaluasi, saya ini sedang dalam ridha Allah atau dalam سخط الله. Nah, orang yang sudah begini ini yang masuk إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت. Nah, nek kowe ora وجلت, bayangno. Waduh, ketemu Allah ning kiamat, amalku elek tok, sok ben piye? Lah, apa saiki ra ketemu Pangeran jen gendo, ketemu Pangeran ngenteni kiamat. Lha iku jenenge كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Jen bek hijab uripe bek napa? Jogeman utek ngene utek elek. Jogeman urip. Duh, koyo apa menang ning akhirat gak sewangu, mau ketemu Pangeran. Wedi ngono ora usah ngenteni esuk bae. Ya saiki, detik ini juga. Paham ya? Nah, sampean taklek. Niku rak makom sing dhuwur. Ora makom dhuwur-dhuwuran, jen aturane kudu ngono. Iki aturan, ora senengane kok makom-makoman. Nah, NU nak kon nggih makom. Lho, pancen begitu. Standar seorang mukmin, إنما المؤمنون standare إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Ora ono إنما المؤمنون sing papan atas terus papan menengah napa? Papan bawah. Nah, sing terkenal wali jare makome dhuwur, nak wong am makome ndek. Wis suwe nak wali dhuwur, wong am ndek. Tapi iku kewajiban, iku kewajiban. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته.